sambut Niken Salindri. Uang kok ayu nih kayak gini, ya Allah. Sebojo sih dibojo ya, Mbak Niken. Tanggapannya kayak mereka ini rusak. Ya mana tepuk tangannya buat Niken Salindri. Terima kasih. Ayo. Ya toh kan, ini ketek wedok ini wangel, maksudnya ketek lanang. Aku ketek itu. Katok e podo. Gila lah, mencrek tau gak sih? Lah katok e lah podo. Katokmu lah podo lah ketekan. Oh iya, ini tak musuh aku. Oh oh, ini ketek lanang, ini ketek wedok. Jadi caloro, ketek-ketekan. Ya kok wewe ketek-ketekan. Lagi, waduh gatelan saat dibuka klambine, tak kukur nih. Aja. Ketek lanang, ayo nih gue, ketek wedok nih gue. Kok yuk? Duduk. Lagi kalah. Wagi, aku yuk ketek. Oh, oh lah. Lagi yuk cangkep yang dur tok. Gak kena dicokot. Pih teken. Ya, ayo nih, wes. Jalo, potop. Niken utuh. Jadi ketek apa iki? Dibuka. Oh, ketek kene dicepot. Cepot. Topenge cepot ya. Kesel ta ndekno kok ngekake nyokot barang. Iki mentol iki apa iki? Wah. Yo. Madep rono Mbak Niken. Madep ngarep lah. Tekono no grek.
iki kethek saking pundi? Asal iki. Assalamualaikum. Lho sampean kethek ta bedes ta potongan ta? Niki sampean iki kethek saking pundi? Oh, kethek delogok iki ya. Ditakoki guyu-guyu tok. Sampean niku kethek tak kuntilanak. Sampean kethek saking pundi? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Besane ketheke iki lho. Nggih. Ketheke saking pundi? Kowe takon aku. Nggih, soale kamu nanya. Enggak. Ora usah licak-licin. Nggih, Mbah. Mbah, nggih. Jenengku sami omahku Kediri wangananku iwak-iwake jenenge wabak. Aja cepet-cepet. Jenengku sami omahku Kediri aku wis mati suwi lek aku pengen mari tukokno iwak babi. Pak babi bos, lha iki sik kok pegak priyan. Senengane babi kriyuk. Sama, aku takok matine nyapo sambil. Sampean. Iya, adalah. Aja ngamuk sik. Saman. Lah, aja dibuka. Sampeyan marine njaluk tombo apa, Mbah? Mumpung niki pepek sajene nggih Bapak Saleh nggih dute nggih akeh. Aku njaluk dok. Dok. Lah, dok. Aku curiga iki sak dhewe. Enggak, ndok kok. Ndok ta. Iya. Niki ndoke. Dok sing ndi? Ndoke jegrek Resa apa Bapak Saleh? Oh, menyan. Oh, njaluk menyan. Bobo, cah. Wis lho wis tepangan e ndok e karo bae. Duh, wis tepangan tenan e ndok e. Sumpah rene ora percaya. Kowe ora percaya rene yo. Lah, tepangan tenan bayarane njaluk dobel. Pero. Kuwi tepangan tenan percaya gak kowe? Aku ora marahi rempes bocah. Iki ndok tenan. Sumpah Joko, mek HP cah iki ilang engko. Gak Tran, bocah iki stres kok. Tran dadi tenan kok. Iki stres. Sik tak kaen minyak sik. Iki, Nduk, Cahayu. Wah, lha kok manduk tenan. Niken, iki. Nyoh le, Nduk. Nyoh. Pesene kae iki kodame ning dinggon kudu gawe minyak fambu iki lho, Nduk, Cahayu. Nyoh. Kok kalu to ketheke. Ya yo, kleb-kleban. Wis. Iki kudu jelas dobel. Bocah iki ora sak baene terus bocah stren. Lah iki lak odole tuku 5 cah wi ababe. Oh mau gak gelem. Jo pangan. Ya tak bangku tak bangku. Soleh syukur kur. Eh oh eh. Gin, tenanan lagi. Ngapunten kula manglet, iki saestu to nggih. Tenan to, kok tenan bae. Hehe, tenan aja guyon. Aja guyon, aja guyon. Tenanan. Moga Mas Kriwil sobyo. Bismillahirrahmanirrahim. Aturi enggal-enggal Bali we'll be right back.
kuwi kethek setren. Joget yo joget nyanyi-nyanyi ora usah njaluk kethek-kethekan barang. Ngono kuwi malah nyusane kancane. Lho, aja demek kuwi to. Eh, eh. Lah kok bedat? Oh, aku gak iki beno. Lah gak beno. Sing gak buwi beno aku gak melo. Lah kok susuku mliwek kabeh? Aku gak melo-melo, Nen. Woi, gragas berarti Irsa. Iki. Woi, iso sampe demek-demek kok kene iki piye? Susun ini kan bedek kabeh. Astagfirullah Resa, astagfirullah Resa. Oh, kan aku meroh. Aku biar buat diapak nih, Mas. Pas dimarahnya apa ya? Meroh wogo. Masya Allah, Mas. Masa kelakuannya antaran janji. Weh, gak masuk. Gak nyongkok, Mas. Ya Allah, Mas. Gak buwi ini sih, Rai. Dulu, apa Mas sampe bedek kabeh? Aduh, mau incen aku. Gak, aku roh, Mas. Ini buat diapak nih, gimana diapak nih? Uwil-wil bareng. Masya Allah, Mas Resa. Kebangetan gue, Mas. Bosok lagu ada cah gatran. Aku kan malah. Memang ternoda tuh Ken. Kewanitaanku ternodai aku ngeneki masya. Adik gak sah gandong sah. Lak pedak yang ini tuh. Adik tiga bu. Niken ini gak cio. Gak. Emang bisa nguntang dok. Mosok tau Mas. Abung. Bisa tau ambunan. Sumpah. Ambunan saya tau. Endak. Ndak. Masa? Tapi lek wangi toh. Wangi? Ya Allah. Masa aku mbok rogohi Mas. Julai aku perih nompane. Ndak dia rasa kentuk. Aku gak siapanya kok. Wes timbangane Dion. Ayo kita joget. Sik ganti iki lho. Lah ancen. Lah ancen bedah tenan kok. Ngawur lho. Wes. Ketik lo, gak kocan lo. Hah? Gak kocan. Mas ayo saiki. Dadi bareng. Tabuana Mas. Nyanyi. Ganong saya ben. Belek sih kaya. Halah, ganong bareng apa iso? Cawe. Lo. Aku selalu nutup mejam ki lo. Yo wes nyanyi. Nyanyi Mas yo. Yo Mas yo. Ayo Mas. Oh, lagune apa? Lagune pegonan kok. No. Oh, lagune pegonan. Pegonan ayo. Dati, kak, mekan, dati, kak. Susunnya diremeti ini pieta. orang enak. Wes dati ini orang enak. Oh, dati ya. Wes dati skelet ini. Ya, pukul Mas Nyambe. Mas Nyambe. Bayang Moro.